kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu Gandeng Durantasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggawa tak ayoni Ndara Kartomarma. Delame iki celo wae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngrutuk dlam. Iki ngeplak wis lara cates-cates. Nah, modal ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ini tak apuci. Nyamburi bae piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang ngene. Aku duwene iki lho, Nduk. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilanekke meneh padha karo dudut katut mluntung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebalang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu lho. Aku lho selawe sama 30. Aja 5 tahun. Kampleng candal Dai Madu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lek entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya.
Kula kok pengen ngampleng cengel sampean. Ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Oh, ya ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Truk. Lho Bagong semak mbau Mandara Abimanyu Seda wau. Gletak wau semaput. Pun kula-kulaki bantuan pernapasan ya ora tangi-tangi. Nganggo apa kompresor. Petruk kowe iki wong kanane kaya ngene kok ya iso ngejul lho. Eleh ya ampun ya ampun. Petruk ngapa? Ndara Tirtanata niku kenging panat janggane tel tugel tel. Kontal. Mustaka tiba teng ngarepe Begawan Semani. Begawan Semani nangis. Tirtanata, kowe ora mati. Kowe ora mati Tirtanata. Tak olesi uripa Tirtanata. Dadak nganggo diolesi barang. Cangkem opo to ya iki kok. Kok tapuki dhewe mangkel. Kowe iki nek omong senengane ngono iki wah ayo nun ngapunten lho Den, nun ngapunten nggih. Ya ora dadi ngopo. Sing tenan piye? Kowe Tirtanata, kowe urip, kowe tak cokoti Trisula ngamuk ah. Glundung-glundung. Ngoten niku. Ndara Gandawardaya. Slep mati. Mati. Ndara Gandakusuma mati. Ndara Prabakusuma mati. Ndara Gandawartaya mayang. Ndara Gandung Gandarya ompong. Wong edan iki. Petruk nun. Jayadrata kae dumadi saka ari-arine si Werkudara. Nggih. Matura bendaramu kon gecek Gandara Jakpala. Saniki. Iya. Waduh. Lagi sedih niku. Wis to. Sing ngakon aku rasa wedi. Oh nek sedih niku galake wis ora mangkat tak cokro gundulmu. Oh nggih. Kejem tenan. Nggih, mangkat saniki. Kula niku ya susah. Ning panjenengan kudu eling sing nyedani Ndara Abimanyu niku sapa? Ndara Jayadrata. Ndara Janaka wis iso nglunasi sumpahe nugel gulune Ndara Jayadrata ning jebul Ndara Jayadrata dereng pecah. Glundung nyokot Trisula. Panjenengan dipun dawuhi gecek mestakanipun Ndara Jayadrata mawi Gandara Jakpala. Wah. Asul. Mangkel ora. Ngopo ngono lho? Wis kinceng iku. Kok titen ana awak obong dasmu kan, Bang. Manjlok saka ngejlet banter banget. Citan. Maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenana. Lah terus piye kula ana cet. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju. Kaya ana krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakake ngrukok. Nggih, aku muni Petruk Patenana. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kaya nuturan krupuk entekno.
Oh, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Lah terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Ora nanggono magawe gelar Irawang. Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petruk, nun, Bagong rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Ha kowe njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa mah? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah arep boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Yo, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu gandeng Ndara Antasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggawa tak ayoni Ndara Kartomarma.
Tumbak jebol gadamu warak mak ora iso hoi oh bendro saentuke Ndara Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangga monggo mati wah edian mudar kowe mati
Ndara Durmagati dajal kepala nyata pitu lho. Kowe lajan dadak gleleng pacakmu gembelo cilahmu. Ketemu karo pengelan Halya Dulmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablek kowe. Apa? Masangi blabak? Nglablek. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa? Cinga-cingane Ngastina. Lah mega tak kletak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Sing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Ning nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan jan. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Ica lolo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, delame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngrutuk delam. Iki ngeplak wis lara cates-cates lho. Nah, modal ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Go gaman. Oke, tunggu nang kene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha ya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut tulung ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebalang, wah nganggo kampak. Ya clewek. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu lho. Aku lho selawe sama 30. Aja 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lek entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Nyata, nek ora percaya. Ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean. Kita kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Truk.
Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Tititu ijleng. Rapas. Anjir tititu ijleng. Kenang apa le? Haji kelal. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk, ning dheweke niku mboten jujul, len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu melocot. Malah cengeng-ngeten lho. Petruk uli kok uri. Ngantem cilah kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalakke. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalakke. Monggo. Oh, ana tamu. Olah. Lah kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo selenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Man. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jleng, kula kelekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Kelekaran. Ha terus kalah, Man. Mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe meng batur Petruk ki ponokawan kowe meng pangeran pati kok kalah karo batur iki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ra isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul mengati tembu-tembu wis kalah karo Petruk kan dadak ijen lah madang tenan. Citan maju ra kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenana. Lah terus piye kula cet. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju. Kaya ana krupuk entekno.
warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakake ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, wo dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kekekeno turan kupruk kerupuk entekno. Wo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngeten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Lah terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arti entekke dhewe. Sampeyan ngomong ya lerang-leru Petruk dengen macet ora. Denun. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot nek ora apa-apa kan. Petruk, nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ngajri kalih sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Ngabot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banteng teng jotos-tos. Banteng jotos ciwit banteng bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanteng teng. Aku ya gumen. Aku ya ngantem lho terus monggo. Asondol dia ora apa-apa tak antem dia lho. Aku disaut ngene lho. Bandeng ora toyo. Ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu ning ngersane Ndarantasena ora njaluk sak biyantu Ndarantasena kalah go. Ana isa gelem bantu ditangisi siji. Apa ya ade sambat apa Ndarantasena tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Suta karo Sata Kurawa. Ana wis sing maju ngono, wis sing matur. Kowe nek nangis wangun.
Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut itu. Setan. Kono mangkat kono. Gus Darantasena Kedrawasan Den. Apa kok? Nek sampean boten bantu kalih kula kalih Petro karang kacempel bumi aku jara. Ora lagi sakjeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek boten kepeksa boten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ra rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petro. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Didursasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean singane maide. Ra nyenengke omonge. Ya nek nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampean ku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle lho. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing kemandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus mengsuk makuthok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Gak mon. Moh ngampet-ambegan. Ngampet-ambegan. Wis, kowe meneng wae, merem. Nggih. Kok iso melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet-ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Didursasana nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngempet-ambekan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Gong. Wis rampung.
Sampun. Wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, Apa? pun nang ndero. Wis. Nek panas asine drepke, Gus. Leng aku yo. Nyuk dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Put. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh, butuh telo ora? Ora. Tak colongke. Mesake ora. Urung arep do dipanen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono Gong ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitang ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitang kampung iki. Warna-warna. Jedol ah. Wah, gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mabur ya iso. Iso mabura mau. Oke, carane Nyewa suwiwi. oh tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Kowe, Aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko bareng metune.